goblok. Perwakilane sindire Lastri teng wingking. Imbangi kebluke. Ana nyinden. Dik Lastri. Ayo toh. Nah. Piro lakok kowe bune enak-enak mbekso mbok yo mikir jare kendile gole nyambut to gawe mbokne iku luwe penting. Ya bobone ayo ngono saben dina piye kowe kok maido aku ora maido ya arep mawangi aku ora bisa ngaso aku karejepane ngono ya bobone. Paribasan wengi mbok gawe rino awarang terang orang parasana akaryo golek upo jiwa ring anyar ditandur cedake ing latar ditutur bisa gembyar golek mantu sing belajar parikoko ditandur ning ora-ora ditutur bisa mari utri ditandur cedake kali ditutup rapi so isi golek mantu sing ati ngati pari pepe ya. Ditandur aning sawai pari cempok ditandur ning ora-ora ditutup rapi sopera golek mantu sing prasaja pari umut ditandur. Hey. Pari anyar ditandur cedak ing latar pak tani lagi nyebar sawai 10 hektar tepuk tangan peserta nomor